Pangeran katon ki sapa nduk? Wong tuwane awake. Nek pangeran sing ora wujud sesembahane dhewe Allah Subhanahu, ning nek pangeran katon ya wong tuwane awake dhewe, mbok bapake awake. Nalika iki engko syair sholawat Jibril tak lebokne rungokno tenanan ya ngger. Bayangno tenanan ya ngger ya, mripat merem dingkluk mandeng atine dhewe-dhewe. Bismillah. Dulur, sauntara wektu digluk kabeh sira. Pandengen atimu dhewe-dhewe. Senajan sikil sing golan, geger dempetan ger. Ning belajar kaya awakmu ijen tanpa anane tangga kiwa tengen. Mripat merem digluk mandenga atimu dhewe-dhewe. Mripat merem dingkluk pandengen atimu dhewe-dhewe. Sholawat Jibril minangka bae sholawat babone sholawat. Ya iki sholawate Gusti kang akarya jagat darah para malaikat dumateng junjungane Dewi Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ger awake dhewe urip sak lumahe bumi mengker ping langit dadi menungso sing duwe rasa, sing duwe rasa wirang marang Gusti lan para malaikat. Mula dulur ayu awake dhewe bengi iki sholawat Jibril. Sakjroning sholawat Jibril tak kei syair sing wujude pangeran katon. Mata terpejam, tunduk sandengen atimu dhewe-dhewe. Rasakno sholawat Jibril karo atine sampeyan. Bayangkan bagaimana selama ini engkau memperlakukan kedua orang tuamu dari kecil hingga engkau sampai saat ini. Bismillah ya Allah, Bismillah ya Rasul. Sedaya sholawat, lisan sholawat, ati sing ngrasani, atimu jangan ngrasani. Sareng-sareng Bismillah ya Allah. Sallallahu ala Muhammad. Rasa nggih. Sallallahu alaihi wasallam. Sedaya sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Dikluk sedaya bismillah. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rasul, hamba berharap akan syafaat-Mu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Rungokno siire yo nger. Bismillah. Pangeran katonmu ya wong tuwa, uripe aja mbok sia-sia, mulyakno senengno lan bungakno.
supaya uripmu oleh ridho. Bismillah. Sallallahu padha lerenono nggonmu wani karo wong tuamu loro ya. Sing darani pangeran katon ya bapa lan ibumu. Ger lerenono nek wani karo wong tua loro. Uripe wong tuamu aja mbok sia-sia tondo. Uripe bapakmu wong tuamu aja mbok sia-sia nak. Sallallahu ya Allah Gusti atine jogonen sing utama butuhe nek iso cukupana karepe ayun dan laksanakno mergo ngucapi iku sabdo. Ya Allah sallallahu jogonen atine wong tuamu nak, jogonen atine bapak mbokmu nduk, jogonen atine wong tuamu loro nduk. Lamun kowe duwe cukupana butuh iki, lamun kowe sugih karepe ndang cukupana. Ya Allah sepuluh dina ngandung kowe nang alam karba sangang bulan 10 dina ngandung sira nang alam karba nglairno tatawane nyawa. Ya Allah kanggo anak wong tuwa ridho. Ya Allah Gusti sallallahu sangang bulan 10 dina bobot kowe nduk, sangang bulan 10 dina ngandung sliramu. Ngelingono mbokmu nglairene awakmu nyawa sing dadi totoane nggih. Ewa semono uripe kok mbok sia-sia to nduk. Ewa semono uripe kok mbok larani to nggih. Ya Allah ampuni semua dosa dan salah kami karena keberanian kami kepada orang tua kami. Ya Allah Gusti wong tuwa mugi kerjane sara gak kenal wengi kalawan rina mulakno aja mbok gawe lara. Wong tuwa kunci sukses dunya. Ya Allah Gusti sallallahu sawangan wong tuamu tondo isu budal bengi mulih panas kepanasan kodan-kodanan ger sak termombok golane sandang panganmu kabeh. Ewa semono hatine kok mbok larani tondo.
Ya Allah Gusti. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, sing mati ayo ndang ditungakno kubure pada ziarahana tungane anak sing dijagakno ngenteni siksa munggah suwarga. Bismillah. Sallallahu ala. Ya Allah, ampuni semua dosa dan salah kedua orang tua kami. Ibu, bapak, kula nyuwun pangapunten bila sadangu dalam kelegesan wonten alam dunya dereng saged mulyakaken panjenengan, dereng saged damel panjenengan gesang mulya dan alam dunya. Ya Allah, ampuni dosa kedua orang tua kami. Sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Iki siir pangeran. Pangeran ka leronono nekmu nglarani wong tuamu ya nduk ya. Lerenono ya nak. Sawangen to nduk. Pangeran katonmu ya wong tuwa uripe aja mbok sia-sia mulyakno senengno lan bungakno halo supaya uripmu oleh ridho. Ridhone wong tuwa dadekne ridhone Gusti. Murkane wong tuwa dadekne murkane Gusti. Nduk Situ mulya, kowe pengajian ben bengi ra tau leren, salat jamaah gak tau pedhot, tasbih mbok enteng-enteng, kiai mbok dumuk-dumuki. Nek kowe sik wani karo wong tuamu, tega cendolo karo wong tuamu nduk, muspro tanpa gunung ibadahmu, syukur kowe. Mergo napa? Wong tuamu ora ri, wong tuamu ora ri. Nomor siji wong tua ya dimulyakne, ora sah mulyakne kabeh, ora sah mulyakne wong liya, mulyakno wong tuane dhewe. Nggih napa mboten? Ulama kiai kita hormat. Betul ndak? Tapi lahirmu duduk teko ulama, lahirmu duduk teko kiai. Nggih. Luweh awake dhewe ayo lahire dhewe mergo wong. Nek iso ngajeni wong liya, aku njaluk tulung ngajeni wong tuamu to nggih. Nek kowe iso nyosor-nyosori tangane wong liya, sosorono to nduk tangane wong tuamu loro. Terkadang kita ndak. Piye polahe anak saiki? Ada kalanya di depan orang lain nek ngambungi tangane sampai remuk lencet, Nduk. Ngene iki lho, Nduk. Nggih napa mboten? Jan. Apa nang tangane wong tuamu tahu ngono kuwi ta, Nduk? Tahu, Nduk? Ya Allah, terus ning dibektiane marang wong tuwa nggih napa mboten? Ya Allah. Woi. Nek nang ngarepe gurune lho, Nduk. Ngeterne kopi, ngeterne unjukan, Nduk. Kurang 2 kilo ngene, Nduk. Nggih napa mboten? Lho ngerti apa ora? Engko gegek sampean ya ngono. Nek nang ngarepe gendeng aku ora sudi ngene, Nduk. Ngadeg. Saya terlalu dihormati moh. Ndak. Ya nek nang ngarepe wong tuamu sampean ngono nek durung. Nggih napa mboten? Ngene, Nduk. Ya Allah wis ngekeki, balik menyiliti lho moh, Nduk. Atret, Nduk. Nggih napa mboten? Lha iki nang ngarepe sapa? Sudahkah Anda di depan orang tuamu seperti itu? Kalau Anda bisa berlaku kepada ulama, kiai, guru, hormat, tunduk, silahkan. Tolong dong perlakukan seorang tuamu juga seperti itu.
Ojo tubeh tinggal saomah, mbok cetak-getak, mbok sente-sente, mbok larani atine, muspro tanpa guna, gak guna manfaat ilmumu. Naudzubillah min. Nggih napa mboten? Sangang bulan 10 dina ngandung sira nang alam garba nglairno tatawane nyawa. Nggih napa mboten? Lara gak nduk? Mbok rewangi kowe toh nyawa kok awakmu disente-sente karo anakmu, digetak-getak anakmu, lara apa gak atimu nduk? Nggih napa mboten? Nolongso apa ora nduk? Rasane nggih napa mboten? Ya Allah, yang ini kelinggar pola bocah akhir zaman. Mohon maaf, sadaro ngger, sadaro awakmu lahir mergo wong tuamu nduk. Nggih napa mboten? Ngalor ngidul kowe digotong, ngalor ngidul bobot awakmu digawa. Toh nyawa lahir ya titi lakoni. Betapa banyak seorang ibu meninggal, bayi terselamatkan, gunung meledos, gempa bumi, sumani teko. Apa nduk? Laku muni piye? Seorang ibu meninggal di atas dekapan seorang anak di reruntuhan, bayi selamat, ibu meninggal demi seorang nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ya Allah, wong tuwa mugi kerjane soro napa mboten? Jam 2 isuk budal nduk. Jam 2 isuk budal bengi mulai awan kepanasan dodan-godanan belani sapa nduk? Nggih napa mboten? Aku sore-sore nduk terkadang nyawang wis wonge tuwek nggawa sepeda pancal nduk, dimbok dikeki sapu kerik, sapu duk nuntun nduk, surup-surup. Lho matane anake roh apa gak ya nek wong tuane kaya ngono ki ya? Hei, roh apa gak sorone wong tua kaya niku lho nduk? Belani sapa to nduk ngene iki? Belani sapa? Nggih napa mboten? Nek anak terkadang gak roh, durung sing tuwek-tuwek, wis tuwek nduk karek mbok penakne, mestine mbok mulyakne. Lho ewas mono terkadang gawa tampah, ider gorengan, ider mubeng ora nek sing nukone. Ngono iki lho matane anak melek pegak ya nduk ya. Hei, nggih napa mboten? Kula nek urusan anak karo wong tua lecek, nek melek bendang melek, nek merem bendang bablas. Halo, nggih napa mboten? Birrul walidain ayo sing tenanan.